Sepatu kari jamang. Ayo jamang ah biyunge. Ono. Waktu itu kan jamang. Rung jamang asiki. Rung si mededeg. Luhur si mededeg. Ngasar cek jamang maning. Ayo jamang ah ibu neng ngasar. Engkau baik. Kabriye. Engkau baik. Rung siki. Rung. Mereka ni ngomong banyak kotak. Nyerung siki yang kau mahrib nyembuh wong wadon nek nangis bisa moni aku begumun yakin ngarep nang maghrib takoni mbok wingi wis ngaji ya ngaji genah apa ora mandan sing ngaji wong ndi prikarsa nerong napa di ngaji ngkon pada jamang lo ya iya iyalah kelem jamangan esi mandan nesu tapi jaranan wong salat nesu imame maghrib kan moni suarane suratul ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin dadi rukun ranana wong salat nyentak ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin salat dadi rukun salat dadi rukun saya orang kenal jadi kenal dan jadi rukun. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nyong jaluk ngapurin, nyong sing salah biunge. Pada. Salaman. Ya. Dambung. Moh mambutun. Nyong cocok karo Rika kaya ki rukun kabeh. Alhamdulillah. Rukun main banget kaya gue. Nek ora rukun angel ke, jeleng ke jentik lima ra rukun angel. Ya kur gomong-gomong go, mangga Mas, mangga. Lagi gua ngacung-ngacung, sing kae ti, sing kae. Lagi gua duwur-duwur, lagi gua wadali-wadali, lagi nyuntuk silit pitik. Tapi gua ngenundi meguyub rukun sega sepiring teng bersih. Dia ngomong ya jadi main wong rukun rukunnya sing main kaya tawon sing main rukunnya kaya tawon kaya tawon swada, tawon bombok tawon pentil, tawon kaplak, tawon metu wulune tawon rung metu wulune tawon swada, urung tuh penana tawon entup-entupan ya nge, wong urip ya pada guyup rukun rukunnya kaya tawon, rukun karo baja, rukun karo mer rukun karo tang dong-dong anak wong rukun karo bojo orang rukun karo mertua anak ya mangkat wonge ye nyong menangi orang siji loro anak mantu kan waro wernu karo mertua wani mangkat wonge ya dari kasing dadi mertua, eh, reka wong tua, dadi mertua, nek nyanding mantu urung bener aja domong mona tangga. Enyong nyanding mantu setengah bulan saking mededege. Wong kur ngasih piring berabi saklamit jebeng bengi. Pijenane wong tua ala. Ngomongaken wadine keluargane awake. Ya. Kuwi berukun karo bojo karo mer. Kuwi berukun karo tang. Sebabnya bang urip urukun karo tangga nggo ngelakoni perkara telu sing ora bisa dewek mayu mantu mati mayu ranana wong munggah medun gawe omah dewek mantu ranana wong mantu dewekan mati ranana wong mati ngusep kaya tembukur ya guyuk rukun karo tangga nggih napa nggih nggih main kaya tawon tawon main naik maning gue rukun aja pisan-pisan bisa grokngan iya bang urip gue jaga kerukunan sekiranya awaknya diciwit lara ya jen nyiwit karo wong iya Rika modelnya nyiwiti sih atas kondangan lambene kon mingkem mangel pake cilik ke pol nyong kondangan seketemu uli sari miloro kondangan kon mingkem mangel ah jenyi piti bong bu
sing jenenge tawon, bubare tawon, heeh. Sing metu sekang wetenge tawon, madu, madu dadi tambak. Sing dikarepaken wong urip nang areng alam dunya, sing metu sekang lesane sing ana gunane lan sing ana man. Iya, kaya kini kuang meriang, ya sume, ya nyangking, ya gawa, ya dong. Ya Allah, reka meriang ya yo. Yang bener kerungun nak reka meriang ya Allah. Ya sing sabar, sing akeh dongan. Karo solawat istighfar sing akeh man mandan enteng yo. Kenyong gawa gedang dipangan. Ya nyangking, ya dong, ya gawa. Pecenai bungri panamang fangatin.